Wayange ditata, aja ngantek mrul nang dhuwur. Kok kaya laron ae. Pak Edi, pintu timur ditata nggih. Pintu barat, Pak Capil Koplo ditata. Jaya Zaitun Salendri Tuntulan Ki Mas Gareng dari Macan Putih Temuk Tulungagung es Rosane Jan Pitung Gajah persoalan karo Kang Ipung dari SBR alon-alon bawa kelakon Mas Gareng nggih germat-gemet sementing selamat yo dobahne betute ditamani jopo mantrane ora popo ki niate lahir batin dan seduluran tenanan guyang-guyu Mas Andoko kena ya guyu ora kena ya guyu iki Kang Ipung dari SBR oi nggih kalem wis to tenang ae malas engko wis to Jaletri Untul besang gemak Doke pacul kari siji asik Sopo sing nyolong Doke banyak Doke pacul kari siji Yo hehehehe Petut rata-rata ganti sembarang asik sementing ini dhuwur gini orang isor boten parang nggih nyambutan ingkang kathah alhamdulillah hari Minggu tanggal 9 Februari undangannya kompak kabeh rawuh Galek Tulungagung Blitar Kediri Nganjuk teko kabeh sementing orang Nganjuk Kertosono hai Ki Mas Purwanto dari SBR persahabatan karo dulure dari Macan Putih Temuk Tulungagung Mas Gareng yo foto jagone kabeh iki sitok singo barong sitok macan gibong pacul petuk tandingi arek petuk garani dingo sing tawar iki asik dingo sing keciwandono dingo sing dadi bandan tapi arep kaya ngopo pendekar pangah kalah karo kernet wani gandoli truk mlaku Mas Arif iya to Mas Arif pendekar aku ora yakin lek wani gandoli truk mlaku tenan wis to kalahe karo bojone ya pancen tenan lek kuwi wis kowe ning dhuwur ngono kuwi ya tak bojomu lek mungker pancenan wis to pendekar arep ampuh kaya ngopo mideg telek panggah ketangkling wis to yo ngandel yo ngono kuwi ra ngandel yo ngono kuwi nggih matur suwun Kang Ipung ayo Mas Gembos ditata wayange sing di sing kirane wis jejer ning palagan sing awas yo ya terima kasih Pak Tris tembang kopi ojan moning jenengan yo ojo dudur ya Mas yo diaturi sing dadi aturane ning palagan piye Pak Wasit nyeblak ojo dudur ayo yo ayo Mas wis pendekar yo ditata langkahe sing apik ojo kesusu alon-alon sing penting kelakon yo ayo wis siap yo rotok tengah di tengahnya Pak Bos kok FM sini dhuwur iso ngopi lha ning ngesen nyonyor iki kopi ini dhuwur enak iki sak lemos yo kurang satu kali lagi ayo Mas oh wis ketenan yo jos ayo yo iki mening ayo wah
Ejan gayeng iki. Yo. Aho ya ho. Aho ya ho. Ayo. Wis ki jago gonggot singo barong cetok karo macan gembong ya. Yo. Langkahe ditoto sing apik, cakne jopo motrone. Uput-uput sodolane Kiai Saman Diman. Jalu mampang sembon yo. Wis. Ayo solah sing indah Kang Mas. He ho. Ya ngono. He ho. Yo. Karo jengklek sik yo. He ho. Berarti sabut malah krek. Yo. Ora apa-apa le. Ditoto sing apik jangkae alon-alon. Ayo. Wes. Kurang satu kali lagi. Ora tedas. Ho. He. Apa-apa le. Obah nopo cute. Yo. Sing rapet tadahe. Ayo Mas. Aja lino pangendane. Iwaske dandan ing palagan sembon kene kok. Yo. Wes. Yo. Yo. Ganti wayange salaman. Salaman diaturi. Apa sing dadi tatepe ning palagan? Apa sing dadi aturan-aturan kudu dipatuti? Yo. Langsung Ayo lah iya. ngrasane urip sing Yo. Yo. Iki wes milih sing di bau yo kena geger yo kena yo rodok tengah ojo mikir-mikir ayo Pak De Ayo. solai digawe wes jabang bayi sih tapi yo hei yo ngono jengleke digawe hei yo ora apa-apa yo kurang 2 kali yo wes oh yo yo ngono yo ayo Kang di singgirane prayogani arep yo kena mburi yo kena alon-alon sing penting kelakon yo roto tengah nih Pak Wasit yo wes yo roto tengah yo ho ye yo Ada permintaan lagu dari beliau Bapak Guntur Wahono. Ini nanti minta Blitar, ya. yo wes ganti ganti saya macet yo ganti saya ada yo ayo Mas ditoto langkah jangkai sing apik cane jopo montrone yo joleno pangendane Akong yo ora popo wes he oh wes didilat garing ora popo yo yo udah neh jangan mening pokoknya yo yo ngene iki lho Mbak Mia nek kono sarene ritek iki wong 3 wulan yo hei yo Mas yo salaman